Woi wong sego pula kowe. Gong, kowe iki diantil tenan kowe. Kowe iso sabar ora kowe? Hah, ngegong-gong kowe. Gleleng kowe. Kowe buta sego pula, buta cengel kowe. Iki pono kawan, pono wis ngarani kawan kuwi temen. Dadi aku iki pono kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi iki ora wong sengko pula. Ning kae sing belani sapa kuwi? Sapa jenenge matra? Nyai Sagopi. Nyai Gapi. Sagopi. Sagopi. Kupinge iki dingake. Nyai Sagopi kok Nyai Gapi ora? Temeh ambune teng-tengan. Nyai Sagopi. Jenenge Udawa. Aku wae piye? Iya kowe iki ya anak Ratu Mandura. Nek aku patutan karo Prameswari garwa sing saknyatane tegese garwa resmi. Nek yen kowe iki ora garwa resmi, kowe anak sinden. Prastiwi, udu. Atene aku cendhik banget. Ora, ora. Mareka dan prayatno samurir seko balik ong titiani gondayani tresunya purnomo sasi gilar-gilar aneng tengah latar milang lintang bimo sekti ingwe jeng teng pundi Ndara Kakang Semar ora antara suwe lelakon ingkang kepungkur Sabtu Arga karawan priayi Mandura Kanjeng Paman Ugrasena dawuh utawa menjatur ngersaning Kanjeng Eyang Wiyasa nyuwun ngampil Kakang Mas Bratasena. Pak, lawi gatine kinarya jago negara Mandura gone putra ing Mandura Sengkapura Basuwara Kangsa nganakake adon-adon jago nanging wujuding menungsa. Wah. Kangsa niku wong licik lho Ndara. Arepa digdaya ning duwe sifat sing licik. Nggih. Kula kinten adon-adon wonten ing Mandura menika mesti mengku gegayuhan sing siningit saka batine Basuwara Kangsa. Mula sampean kudu sumusul ke ngeroko mangke ndak enten napa-napa. Gunjangkan sing langit kelap-lapaton. Lerkin canging risang mawe gandrung. Watobat-obat. Kaki dewa, kaki dewa tulung ana aku. Watobat-obat yen ana wong sing iso nulungi karo aku bakal tak pek sedulur. Dewa, aku tulung ana dewa. Kakang Semar krungu apa? Garang krungu apa? Kowe krungu apa, Tru? Gong krungu apa, Gong? Kaya ana wong tawa cilok dengkulmu mlocot, Dora. Aku ngiler, ngiler-ngiler. Kaya enak kae. Wong suarane iki saka kene kaya wong sambat kok ora? Kaki dewa, kaki dewa. Petro, mbok ngalase ning apa kae Petro ge? Moro sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu
Pitro iki sapa? Niki nggih sing bengok-bengok wau sing njaluk tulung. Ngene iki wonge. Piyayine niki sing arep pancen rada tuwa ning sing mburi wae genyes-genyes iki to. Heeh. Mayite wis 20.000 gelem. Omongane kok ora. Nuwun sewu panjenengan sinten, Mbah Tobat, Tobat. Kula Nyai Sagopi Raden, kula nyuwun sewu panjenengan sinten? Kula Raden Permadi. Mbah Tobat, Tobat. Menika ora Kaki Semar, Kiai Semar, sampean ra. Novi. Walah Novi sapa? Tenjuang raimu sisan kowe. Nyai Sagopi to inggih ah. Lah enten apa? Enten apa Pak Tobat Kiai? Kula nyuwun senjata pitulung. Enten apa? Widoro kandhang dipun opiak Wadyabala saking Sengkapura. Pak Tobat. Langkang raka. Kiai Demang Sagupa. Miturut kabar kapuping Rono Madyogolaga mbelani dhateng Widoro Kandhang. Semah kula sedo, Kiai. Lah pripun kok nganti nek ngoten niki sampean rondo. Inggih. Lah pripun? Ayo. Sogok bokongmu. Wong tuwa macem-macem ora. Nuwun sewu menika sinten? Niki momongan kula. Putrane Ndara Pandhu, Ndara Permadi, niki adine Ndara Bratasena. Bato-bato Raden Permadi, kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung panjenengan ulatur nyirnaken dhateng raseksa ingkang bujung-bujung dhateng kula lan anak kula pun lara ireng. Kula nyuwun tulung Raden. Den nek mboten mang tulungi niki mesakake lho Ndara mang tulungi. Sing enom mau sapa kakang? Nika Ndara lara ireng. Rayine Ndara Narayana, sampean pun tepung to? Ya wis. Apik, apik mau wong. Ngendhele muni. Sing wigati mengke gampang kula sing dadi korban boten apa-apa. Waduh. Aku yo ndek pamrih kok, heeh. Ndara mau. Wah, cilaka Semar. Minggira yaksa lak sipating jemparing Kakang Nayana nggih atos-atos Ndara. Tunang wining samudra anglangut. Kilat kesit pintu tadi nadya namung sak gelagah paran dini kati asani ngedapi-dapi yai naroco bolo satemah dirgantoro udan jemparing pecah kasulaya belasah ya babatan pancing sanggora sekso saking Sengkapura. Thank you.
orang gondro sepiro opetro sampean niku wis nyambut gawe rajang buta ming nganggo jempari siji cul tengah tariksa sono mendung tibane ora udan ning jemparing piyur buta pirang-pirang gloso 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 kakang mbok loro ireng endi wetro nah iki iki yang wis ngene iki ora iso di ngel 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 ndasmu nyun pangapunten wong kok mengo ngalang ngelungan Muntoroyono Sinten ing lenggamat daning pertapan Muntoroyono menika ta warnane pandhita ing buntas kawruh sithik paningale persasat gesange wis sak traju sak bobot kan para jawata ing peparap sang begawan Padmanaba prisa juga lenggamat daning pecrabakan tanana cantri ingkang cinaket lenggaing sang Wikudebya kejawi amung putra kinasih nenggih sang Narayana ing wis kepareng mabuka Susilastawa ngeka padha kersaning sang Pinandita riris arum pangandhaning sang Wikudebya sang Padmanaba amiji dhateng swanipun ingkang putra sang Narayana dados kumangrujing pangandika ingkang dereng kababaring lisan ning kalang dewana gelar pandan moncar inon lur kekunang surung sorot ketan padang mastunama sidam sekaring bawono langgeng kulub atma janing sun Narayana nonton timbalan yang hadawu menopo bopo penemban usawa torong goni rong gilut kelawan babakan ngelmu mapan noning pertapan Narayana sun wawas kaya usmeh kebak ngelmu yang kendak paringake marang siro kulub Narayana kamu nonton ngatunakan panduun yang kentang popo pindan dini paduka bapa penemban sampun paring ngelmu dhateng ingkang putra Narayana supados sak mangke ngelmu menika saged tumanja dhateng sedaya
para kawula miwah para. Titahing yang mapan wonten ing jagat menika bapa penemban apan kaya mengkono karsan ingsun. Ngelmu mono bisa tumonjo lamun tunular marang sak pepadaniro. Aja pisan-pisan awel yen to kita bakal nularake kelawan ngelmu sabab yen to kita bisa nularake ngelmu mau marang sak pepadaning urip. Satemah apa ingkang sira tindakake mau jumbo kelawan jiwaning satrio sabab satrio mono kudu wani jroning wani nanging kudu ana rasa petung ingkang wigati tegese nadyan wani nanging aja nganti tanpa petung sabab yen to wani ingkang dhateng tanpa petung satemah bakal mbilaeni marang sira dhewe inggih Narayana kita kuwi satriyaning praja mula kang sangka kuwi kabeh ngelmu ingkang wis ingsun paringake marang jeneng sira muga-muga bisa tumonjo tumraping negara luwih-luwih tumrap jagat iki. Kula nuwun pamunten Bapa Penemban. Kenging menapa paduka paring dawuh dhateng ingkang putra Narayana bilih kula menika satriyaning praja jernyatanipun kula menika namung atmajanipun Demang. Kula menika namung lare dusun. Kula menika mboten sanes satriyaning praja tuwin kula menika sanes turasing nalendra menapa dene satriya. Ya mung sira durung ingsun paringi dawuh sayektine marata gage wigatekno. Sira kuwi dudu atmajaning Demang Sagupa. Lho. Kula menika sanes atmajanipun Demang Sagupa. Iya, pancen kaya mengkono. Sira kuwi atmajaning Ratu Mandura. Ya kuwi Prabu Basudewa. Apa to sababe jeneng sira Prapteng? Kademan Widoro Kandhang awit saka muganing Sikangsa. Ya kuwi atmajaning wong atuwamu nanging atmaja kuwalon. Nalika semana ingkang ginunjak dening Prabu Gurawangsa satemah mbabar wujud putra kang aran Kangsa Dewa. Mongko negara Mandura dina iki nedheng peteng merga saka pokal gawene Sikangsa. Ora ana pangarep-arep ing Ratu Mandura kejaba mung kelawan atmajane katelune ing mapan nono ing Widoro Kandhang ya kuwi sira Kakangira Kakrasana lan adhimu Silara Ireng sayekti kabeh mau turasing Ratu Mandura ingkang kasingetake ana ing Widoro Kandhang Narayana gunjang kancing langit kelap-kelap katon lerkin saking risang mawe gandrung mangro biyen kula menika atmajanipun Alendra Mandura iya ingkang patutan kelawan Dewi Badra ini wondene kadhangira mau Kakrasana tunggal bapa siji biyung ya kuwi saka Dewi Mahendra wondene Kangsa mau saka ibu Maerah ingkang cinidra dening Gurawangsa sinden saka negara Mandura ingkang aran Ken Sayuda Gone Sulistya ning Warna persasat ngembari marang putri katon Mandura mekasan Ratu Mandura kayungyun marang Kasulistya ning Warna satemah mbabar putra sadurunge putra mau lair Ken Sayuda ingkang bobot mau tumuli diparingake marang si Demang Sagupa dadi Demang Sagupa nampa Ken Sayuda mau wis bobot ya kuwi patutan karo Ratu Mandura wolah dal lah ngaten to iya kejaba saka kuwi Narayana gandeng kita wis mumpuni sarta wis bisa nampa sak kabeh ngelmu ingkang pungkasan sira bakal sun paringi ngel pusaka kinarya ganepi ngelmu ingkang wis sira tampa aran Senjata Cakra loro aran Kiai Kesawa Senjata Cakra kuwi pusaka nanging ora susah dadak dilepasake sarana gendewa mung sarana batin bisa lumayu bengkas kelawan mungsuh dene Kesawa mapan ana ing kancing gelung lamun sira watek sira bisa wujud-wujuding brahala ingkang gedene sundul langit mula kang sangka kuwi Narayana pusaka loro ingkang bakal ulun maringake marang jeneng kita mara gage tampanana matur sembah sewun tanpa pepindhan tumuli kula aturi maringaken Bapa Penemban kula nedya nampi dhateng menapa ing sambutan paduka paringaken dhateng kang putra Narayana mara gage tampanana nggih pandhita kang kirang wangsit pindha kumbang
Riwisnya maringaken pusaka kekalih. Anglimpe kedheping netra Sang Narayana. Ical Sang Padmanaba panunggal tetunggal lan jiwaning Sang Narayana. Golek ngelmu ki apa beda karo sekolahan kae nang nganggo istirahat ono. Aku ling ngenteni nganti bingung. Apa rumangsamu wong ngangsu kawruh karo pendhita kok ana jam-jamane kaya wong sekolah rak ya ora to Kakang? Lah iya. Nganti cumengklungen aku ngenteni. Iya. Sang Padmanaba keparenge manjing sajuga marang angganing Narayana kaya wis rampung pakaryaning Sang Pinandita wekasan. Momong ala jagatku, wela. Entuk apa we? Entuk tambahan pusaka kan? Lho, pusaka apa? Siji senjata cakra. Kuwi pamunaing satru sekti. Ora susah ndak lepasake nganggo gendewa, nanging cukup tak batin wae senjata cakra bakal ngerampungi mungsuh. Waduh, wah aku mau tok jalukke. Apa ngono lho, linggis apa apa? Sik to kowe iki nek omong senengane sembrono, ameng anak Demang kok ana ora sembrono iki arepe arep kaya apa punten dalam sewu napa piye. Ing angka loro, sing angka loro Kyai Kesawa, manjing ning kancing gelung. Iki nek tak watek ya aku iso wujud buta gedene sundul langit. Wah, terus panganane opo? Pangananmu telo doyan, doyan. Padha karo aku. Terus sing wigati kowe tak kandhani. Perkara apa? Rada maju. Mundak wong akeh sing krungu. Ya. Po. Jo kaget ya? Ora. Kok tak kaget saiki? Engko wae mengko. Idi. Idi-idi apa? Jare kon kaget ora. Kok sik tak aku gane sembrono kok ndak entek wektune. Oh iya ya gecek-gecek. Aku kuwi jatine dudu anake Demang Sagopa. Tak totok lho kowe. Kowe ngilang-ilangke bapakku. Kowe ngilang-ilangke diopeni wong tuaku wit kuncung anti gelung wit jabang anti celaprang. Kok ngaku dudu anake Demang Sagopa. Kusik to. Iki sing ngendika apa penemban Padmanaba. Aku ki jane dudu anak Demang ning aku kuwi anak ratu. Ratu kasut. Udu. Ratu sapa? Aku anake Sinuwun Prabu Basudewa ratu ing Mandura. Wela. Kuwi tenan. Malah ora meng aku Kakang Makrasana kae ya anak Ratu Mandura. Adiku lara ireng ki ya anak Ratu Mandura apa to sebabe kok tekan Widara Kandhang mergo dititipke mergo Mandura ana pengamuke Kangsa Dewa Kakang. Aduh Raden. Kowe ngopo kowe? Kula ben ajeng kalian Turasing Nalindra, Turasing Piyai Luhur, lho nyuwun pangapunten Raden, kok sik to, aku mau nek ngono. Aku mau. Ayo ngadeg. Ireng dipun obati. Tak totok modar kowe. Anak Demang kok omongane kaya gentro. Ayo ngadeg. Nek kualat ora, mergo kowe dong tak omongi. Dipun paringi dawuh menapa? Ora sah basa. Diomongi apa? Sing anak ratu kuwi ora mung telu ning papat. Lho, la tunggale. Ratu Mandura kuwi ya nyingetake putra ning Widara Kandhang sing dititipke karo Demang Sagopa, bapa Demang Sagopa wiwit biyung Sagopi isih meteng. Wela. Sapa no? Jenenge Udawa. Aku wae piye? Iya kowe iki ya anak Ratu Mandura. Nek aku patutan karo
Prameswari garwa sing saknyatane tegese garwa resmi. Nek yen kowe iki ora garwa resmi, kowe anak sinden. Prastiwi, udu. Atene aku cendhik banget. Ora. Biyen ana sinden jenenge Ken Sayuda. Ken Sayuda kuwi ya Nyai Demang Sagopi ibumu kuwi ning sing mijekake dudu Demang Sagopa. Ning Ratu Mandura. Wela. Jagat diobatul. Aku malah ngrik ya. Iya. Wah, lumayan untuk warisan ra ya sesuk. Ya mbuh. Usah diame-ame kok warisan ora. Senengane wis saiki wis cetha turase awak dhewe kuwi sapa, Kakang? Dawing Sang Begawan Padmanaba, aku kene madangke Negara Mandura. Ayo, budal marang Negara Mandura. Ayo, Narayana tak tutke, aku ora bakal pisah karo kowe, Narayana. Krasana nilar padhemangan Widara Kandhang manjing telenging wana kados papan ingkang sepi kinarya mahasing asamun teteki amasa dhateng batining Sang Krasana tanon ingkang pinindeng tanon ingkang den suwun dening Sang Krasana kejawi amung kekiyataning lair kinarya tamenging diri kocap ingkang tinyo saking dirgantara Sang Budhawa kanggé Sang Hyang Bathara Brahma. Kang kinarya wangsit Dinda Kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing pung pilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kakrasana aja kaget ulun ngemerpeki kelawan kita nggone nedeng mangsa semedi ulun Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Budhawaka ibu ulun sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Hyang Adi pukul dene paduka merpeki dhateng jasad kula anggen kula lampah semedi Kakrasana saka mantenging nggon kita semedi satemah akarya gara garaning kayewangan satemah Sang Hyang Jagat Girinata anuding lan panjenengan ulun kinarya tumedhak ana ing jana luka njogarake nggon kita tapa Kakrasana apa kang dadi panyuwun kita sayekti dewa ngudaneni kinarya bebetenging diri kita. Kita bakal ulun paringi pusaka loro cacahe kodrat lan wiradat. Ingkang kodrat aran Kiai Nenggala mapan ana ing epek-epek kita dene ingkang wiradat aran Kiai Alugoro moro kaki tampan ana ngger Kakrasana. Bang mangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kung lirwuwu sing pene panca pusaka wis kita tampa lan ulun bakal miyak wewadi ing mapan Negara Mandura wewadi menapa pukulun Kakrasana
Sayekti kita kuwi dudu atmajaning Demang Sagopo lan Nyai Sagopi. Nanging kita kuwi turasing Nalindra Mandura. Putra Mandura, putraning Prabu Basudewa ing siningetake ana Widara Kandang klebu kadang kita Sinarayana lan Siloro Ireng. Kakrasana Mandura ing ketaman wetetet mergo saka pakarti ning Sikongsa gone bakal ngrubuhake kanalindraning wong atuwa kita Prabu Basudewa. Ya mung kita ingin diharap-harap dening Ratu Mandura, muga-muga pusaka sakarone bisa dadi sarana nggon kita madhangake projeng Mandura nggih. Kan sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Narayana. Iye, Kamas. Kula ingkang ngrayi Kakang Udawa. Oh, Karasana aku Kakang Udawa. Saka ndi kowe? Pendak-pendak kowe gawe bingung. Bapa Demang Sagopa kowe bali rong dina minggat rong minggu. Bali seminggu minggat rong sasi. Ora gawe tentreme wong tuwa. Neng kowe tansah gawe bingung bingleng penggaling Kanjeng. Ya kuwi Bapa Sagopa. Lunga ya lunga ning kaya aku. Lho. Kados panjenengan dos pundi? Aku lunga ning nggonku lunga masuk lawan batinku teteki semedi. Mula ora aneh yen entuk kanugrahan saka dewa. Pikantuk kanugrahan to? Ya. Saking Bathara Brahma. Lho. Ya, Bathara Brahma. Pusaka kalih naminipun Alugara Kyai Nenggala. Ngaten to? Lho, kok kowe ngerti? Lah ngertos mawon. Nuwun sewu, kula lunga nika ya ora lunga-lunga dolan seneng-seneng rupyan-rupyan nika ya ora. Ning kula suwita. Kula ngangsu kawruh. Sekolah le wadake. Ramping lunga-lunga tok. Lho, kowe suwita menyang endi? Begawan Matmana Bing Antarayana. Panjenengan pikantuk Yaya Lugara lan Nenggala, kula ugi pikantuk pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra kaliyan Kiai Kesawa. Menika wujudipun pusaka nanging boten sarana liremasaken mawi gendewa winatek batos kemawon saged ngrampungi mungsu. Kowe entuk apa Kakang Udawa? Lembu sekilan. Pelut putih. Lho, werna-werna. Apa jenenge? Kul buntet. Oh. Padak yo gleleng to. Rumangsane ora. Werna-werna aku entuk turane Narayana. Lan sing wigati ki tak kandhani. Panjenengan badhe dawuh menapa? Kowe karo aku dudu anake Demang Sagopa. Kula lan panjenengan menika putranipun Prabu Basudewa. Patutan kan Prameswari lan garwa ingkang resmi. Yo. Lan Kakang Udawa menika menika sanes putranipun Demang Sagopa ning putranipun Bapa utawi Nalindra ing Mandura Prabu Basudewa ingkang matutan kalawan inggih menika Nyai Sagopi duk nalika tasih muda. Ora kok titis men to. Kok malah titis mungkuli aku. Nuwun sewu. Mila tiyang menika sampun ngantos sok ngilani kaliyan kawontranipun tiyang sanes ana tetembungan Giri Lusi jalma tangkena kinira. Mandura nembe kenging pepeteng inggih menika saking mengaminipun Basuwara Kangsa lan kepadhaing Mandura dipun pasrahaken dening Kakang Mas Kakrasana lan Kang Rayipun Narayana. Kakang, aku tulung ana Kakang. Kakang Narayana, aku tulung ana. Toto laruto saking kudo sang guru kula yen amutusa sang sri iki kaya lara ireng iki kaya lara ireng iki
iya kakang. Lho iki biyung sagopi. Yo biyung sagopi mlayu-mlayu ning apa? Simboke ning apa mlayu-mlayu? Lah to mbah to. Narayana Kakrasana Widara kandhang mbok tinggal. Ana pengamuking Padyabala saka Sengkapura. Eneng bakal nggoncak karo adimu si lara ireng tumuli aku ngajak lara ireng mlayu sado-ado aja nganti doyak Padyabala saka Sengkapura. Lah bapa sagopa piye? Bapa sagopa piye? Bapak piye biyung? Bapakmu mati dikrupuk wong Sengkapura iblis aku. Bapakmu wis ora ana Narayana Kakrasana menungso kranjingan sing jeneng Kangsa Dewa utang nyawa nyaur nyawa sapa sing wani mateni bapakku kudu nyaur uripe marang Kakrasana wae. Kosek biyung sagopi piye nalika kowe tekan kene kowe ketemu karo sapa mantu-mantu ketemu karo Kaki Semar sing ngetutke karo Raden Permati Raden Merpati sing mateni Wadyabala Sengkapura lah kae malah luput kae Permati kok malah dipulosoro karo Kakang Krakarsana kae piye. Wong Sengkapura kowe. Gong, kowe iki diantel tenan kowe. Kowe iso sabar ora kowe? Hah, ngegong-gong kowe. Gleleng kowe. Kowe buta Sengkapura, buta cengel kowe. Iki pono kawan, pono wis ngarani kawan kuwi teman. Dadi aku iki pono kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi iki ora wong Sengkapura. Ning kae sing belani sapa kowe? Sawan jeneng matro Nyai Sagopi. Nyai Gapi. Sagopi. Sagopi. Kupinge iki dingake. Nyai Sagopi kok Nyai Gapi ora? Temeh ambune teng-tengan. Nyai Sagopi. Sepele wis sapenake dhewe, Kamas. Kakak Mas. Iya Kakang Narayana. Aku ngaturke panuwun ya Permadi. Ya padha-padha rapopo. Awakmu ora ora lara, ora tatu diajar Kakang Kakrasana. Pengestumu ora. Kae sapa? Sing endi? Sing wedok ae. Lara ireng adikku. Adimu. Heeh. Sendiyang. Piye? Sendiyang. Yang mana? Yang mana matamu? Asa sok melu-melu. Yang mana? Yang mana opo? Yang iki maksude piye? Wis duwe jodho urung. Lah piye to? Ku gelem. Oke tunggale nek ming gelem kaya ngono. Bagong kowe gelem. Oh jelas. Kagau ye. Kagau awas yo aku. Ora ketane kan omong yo ora cetha lho, Tru. Mbok menawa yo ora apa-apa.
Syukur. Ngopo to, Gong? Anu e, lengene kecantol cangkemku. Cangkem yo ombo-ombo. Ciyot iki. Heeh. Ya sesuk gampang perkara kuwi iso dirembuk. Ning sing wigati aku duwe pakaryan, pakaryane opo? Madangke negara Mandura. Yen pancen kaya murup pasang yuk yo katuju ingin. Kakang Mas Bratasena kadangku tuwa dadi jago Mandura. Weh lah darah. Yen ngono nadon-nadon jago menungso, ya pancen kaya mengkono. Kakang, ayo ndelok. Mesthi akeh wong dodol. Ayo ndelok, Kang, ayo to ndelok, nek ora ndelok aku mangkat dhewe. Kancanane. Piye gelem ora? Arep dikancani Permadi iki gelem ora? Wegah. Mangkat dhewe wani. Kaya nganu kae ya, Gong. Kaya pasang story kae dhewe wani. Aku nang ndi-ndi wani waton ngesak dit. Ajajal ora nggo dhewe ya muntir tenan. Ha iya ora. Yang ngono ayo budhal marang Raja Mandura. Ayo tak dereki. Ayo kok Narayana lara ireng budhal marang Raja Mandura. Madyaning glanggang blabar waja janget cencang papan adon-adon ning mapan wonten ing ngalun-alun negari Mandura surak mawrahan manengker gumur sangya para pawula sanegara Mandura. Genti kalindih
Sang Surati Montro mengsah Sang Bratasena. Jago saking Sengkapura mengsah jago kasukuan. Saya ngangsek Kang Samya Wuninga. Gunya mirsani surak mawurahan manengker gumuruh. Datang kantun Sang Kakrasana ingkang nalika semanten ambiyak datang kataing para ingkang samya ngawuni nani adon-adon madaning alun-alun. Saya caket madaning gelanggang. Adon-adon emapan wonten ing Projeng Mandura. Satemah katingal Sang Kakrasana. Sang Surati Mantra emut datang piwulingipun Sang Kangsa Dewa. Babakan adon-adon ingkang wigatos samung kepengin nempalaken sanggya para kawula lan niti priksa wonten pundi dunungipun tiyang bule, tiyang cemani. Dupi mulat Sang Kakrasana saya ngangsek. Genya amriksani adon-adon madaning negari Mandura. Saya nyaketi Sang Surati Mantra sinambi anggeget jangkaning Sang Bratasena. Wong bule sing dadi pepura ning negara sing pengak iblis kuwi japurmu. Bar. Ora tak sirnake dadi maksiat. Ayo, ayo. Lekane ngati kuwi iki Raden Kakrasana. Eh, sapa mateni Paman Surati Mantra? Wong bule kowe disingetake karo Ratu Mandura. Kowe memanas atining wong Sengkapura Basuwara Kangsa iblis anak. Kowe sing gawe weteng negara Mandura ora sirna aja tundang Kakrasana. Wah, cangking siramu sing tak cangking dasmu. Nidak dadane dening Sang Kangsa datan saged nglawat nenggih Sang Kakrasana mulat ingkang rayarsa pepula mati dening aku kowe Kangsa. Sang loro ireng ingkang nyaketi unggianing Sang Kangsa anginipun sampun saged anlikung dhateng kang raka kekalih manteng panyawanging netra hanyawang Sang Kangsa Dewa semu mesem ing lati satemah kawawa rubuh bebeteng jiwa kasatyaning Sang Basuwara Kangsa
nyumurupi dhateng kasulistyaning warna sang loro ireng ingkang pindhane kaya wida dari tumurun. Saya dangu. Saya kendho panyepenging Raden Kakrasana wiwah Raden Narayana. Tanggaping gati satriya kekalih. Sigra Musti Pusaka Kyai Alugoro miwah Kyai Senjata Cakra. Tan Brayitna Sang Kangsa Dewa. Lon-lonan angluwari panyepenging Sang Kakrasana wiwah Sang Narayana. Arsa jumangkah anyaketi Sang Loro Ireng. Parandiring mangke sesarengan Sang Kakrasana wiwah Sang Narayana anamaken pusaka kekalih kenging diadane Sang Kangsa satemah bengkah dadaning Sang Kangsa Dewa gumebrok kaya gunung jugruk. Wah. Suramrata, Jayamrata, imbang jen podo-podo. Apa mbak anggap aku wong loro saudon terus saurupan? Ora iso ngalahke menungso sing jeneng Baswara Kangsa. Tiban pusakaku, Kyai Alugoro jebol dadamu bengkak. Sirna Margolayu. Mangkiri yen to. Apa? Ingkang-ingkinge menika senjata cakra sanes Alugoro. Ya aja ngawur-ngawur. Sing ngenani Alugoro, tatune iso mbedahke dada. Nuwun mampunten. Apa sih yang bedake dodo menika namung Kyai Alugoro senjata cakra menika tamake gunung jugruk segara asat padha karo pusakaku. Kowe aja ngeyel. Tuaku karo kowe. Sing pantes materi kangsa kuwi aku. Kula ya pantes materi kangsa. Ning sing kena Alugoro, sing kenging senjata cakra, sing kena Alugoro, sing kenging senjata cakra. Sapa mateni anakku lanang? Kadik wis padha ngerti yen Baswara Kangsa kuwi putra Mandura putraning Prabu Basudewa. Lah kok dadi kabar sumebar ngebaki negara Mandura yen Baswara Kangsa mati. Sing mateni sapa? Sing kena mau rak pusakamu. Sing iso mbengkake dada menika namung Kyai Alugoro. Nek senjata cakra kuwi ora iso mbengkake dada. Dadi sing mateni Alugoro nek ana dosane disandang. Ora, kowe mau muni nek senjata cakra kok mboten panjenengan ngayahi apa jenengan menika sing mateni nganggo Kyai Alugoro. Ah, aja ngaku iku aja. Aku iki namung dikunjara piye? Lagine wedi. Iki sing dipateni iki anak ratu. Sing dipateni anak ratu ora sembrono. Kowe ngaku o Narayana, kowe ngaku o. Iki aku sibuk tenan akhir-akhir iki. Lah wong mung perkara sibuk kok sing ngakoni kok adine ya. Lah kula ya omong nek kon ngakoni iso kowe ngaku omeng kowe dikunjara. Kakrasana iki iki sinuwun sing mburi iki Narayana. Inggih, kula ngabdi pun Narayana. Lara ireng. Iya sinuwun. Wah, anakku telu wis gedhe-gedhe Narayana.